nyela wedal sawetawis katingal paripurna panjenenganipun para alim ulama ingkang hanembe hangayahi kewajiban salat zuhur kebareng kawula nampi atur saking panjenenganipun kadang kawula panjenenganipun Roko Mas Susman anggenya handat tebidar maning wajib ngawiwaha putri Margya Siwi ingkang sampun kawini suda ing wedal Titi Wanci ingkang sampun katingal paripurna ugi minangkani atur pamundutan saking panjenenganipun Ibu Pangati Busana ingkang kepareng pinanganten badhe kapanggihaken kanthi adat Widi Widono Surakarta Hadiningrat pinanganten putri sampun katingal paripurna anggenya rucat busana kanthi busananipun pinanganten putri ingkang kapendhet saking tlatah Surakarta Hadiningrat. Nuwun sagung para tamu kawula pribadi ngadeg jejer cumantaka lumarap atur nilaraken Seposeta sanget awrat mundi dawuhipun ingkang hamengku gati kadang kawula Roko Mas Susman kepareng nglajengaken adicara pawiwahan panggih pahargyan pinanganten ingkang tansah katingal paripurna rucat busana langkung rumiyin ingkang kawula bekteni panjenenganipun ingkang hamengku gati sarimbit garwa panjenenganipun para alim para ulama panjenenganipun Rama Yai Rama Haji ingkang rinten dalu tansah sumaning kitab suci wahyuning ilahi kiblating panembah luhuring budi para pangemban pangembating praja para satriya satriyaning negari langgung-langgung ingkang den pandhegani panjenenganipun Ibu Kepala Desa Wanareja saha perangkatipun. Langgung rumiyin monggo kita sarengan hangutaraken raos puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat ingkang sampun kepareng mirahaken kegiatan twin kawilujengan satemah kita sami saged kempal manunggal wonten ngarsanipun ingkang hamengku gati panjenenganipun Roko Mas Susman ugi mboten kasupen sholawat dan salam kita haturaken wonten ngarsanipun junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah tinangga syafaatipun wonten ing yaumil kiamah amin. Katur kagem panjenenganipun Mas Jarwo ingkang mijil saking laladan Rimbu Ilir ngaturaken sugeng rawuh kepareng saged anggedapi pasugatan langkung rumiyin. Nyuwun dipangestu sagung para tamu mugi pawiwahan adicara panggih adat Widi Widono Surakarta Hadiningrat tansah pinayungan ngarsanipun Gusti ingkang hakarya loka. Rene katingal paripurna pinanganten putri rucat busana ingkang kepareng badhe mijil saking panti Palereman badhe kalenggahaken wonten kursi renengga wonten kursi bale mayang arum kepareng saking prang rakiting gongso saged hanglarapaken kanthi ungling gending-gending pahargyan wasana wedal panjenenganipun kawula sumanggaaken ugi kadang kawula sepuh Roko Mas Polo ingkang tansah tinanggenah bekten nuwun sewu kawula ingkang rayi nyuwun wedal sawetawis minangka paring panghormatan dumateng pinanganten ingkang badhe minggah wonten Sitinggil Binaturata anglenggahi kursi Pajaka Mulya wedalipun kula sumanggaaken nuwun.
gedheke sithik Mas. Pinanganten kakung mboten usah keseso Mas, jangan tergesa-gesa santai mawon riyin. Aja kesusu Mas, pinanganten kakung, wedalipun sedangu. Sinar koro kinaryo amur wakani kondo. Sembah sungkem ring sahadating Gusti ingkang akarya loka. Ya Gusti panembahan kawula kita sami Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng ngaturaken raos syukur nikmat saged kembal manunggal wonten ngarsanipun ingkang mengku gati pepunden kawula panjenenganipun Rama Susman Sarimbit Ibu Ida ingkang kepareng badhe anglarapaken Sekar Cempaka Mulya katingal paripurna anggenya rucat busana mijil saking panti Palereman kalenggahaken wonten kursi Pajaka Mulya ya kursi rinengga ingkang kepareng enggal-enggal pinarak lenggah anggana raras. Sinten to ingkang kepareng martitisaken adicara paewahan kanthi panggih adat Widi-Widana Surakarta hadiningrat naninji sutekalipun tatarias ingkang sampun kondang kaloka saking panjenenganipun Galeri Atika ingkang den pandhegani panjenenganipun Ibu Tika. Sagung para tamu sampun katingal pinanganten jumeneng wonten bali mayang arum kori-kori ning wangunan kanthi ngagem busana pinanganten Putri Abyor Mompyor pating galebyar pating pansurat pindho Kartika Gumingsir papan. Sawetawis dangu anggenipun pinanganten putri jumeneng wonten kori-korning wangunan. Panjenenganipun Rama Susman Sarimbit panjenenganipun Ibu Ida enggal-enggal andherekaken tindaknya pinanganten putri angrumini lampah minggah wonten Sitinggil Binaturata wedalipun kawula sumanggaaken. Katingal dampyak para kadang wandana anggenya andherekaken pinanganten putri mijil saking panti Palereman kanthi ageman busana Surakarta hadiningrat satataning putrining kraton. Tindakira pinanganten putri anggadhahi raos pangati-ati anggenya lumaksana lengkeh kadya pindho Singalupa. Rinunce Tripuspita Pancawarna ingkang kawujudan sekar melati sekar mawar dalah sekar kantil mugia enggal-enggal pinanganten kakung kantil gumantil dumateng ingkang raka garwa pepudhanipun Genduk Rarayu Nur Hanifah Pangestuti. Dasar yen Cinandra Siratmaja risang penganten putri kurang condra ananging aluwih warna kanthi angagem cunduk mentul pinasang tata pinatut kadyubing maruta. Rikma anjanges alis nanggal sepisan mripat kocak damar kanginan.
irung bangir esemu sepet madu untu rintik miji timun pipinyo duren sak cuwih jangganyo mangulan-ulan lenggah anggono raras jinajaran kekanten asta dumateng panjenipun Rama Ibu kadherekaken Putri Dumas ingkang cacahipun kirang langkung onten 50.000 sekawan atus sekawan dosa langkung sekawan andadosna hureking sasana pahargyan sawetawis pinanganten pinarak lenggah anggono raras wonten ing Pandhapi Agung Bali Mayang Arum langgung-langgung wonten ing tlatah Wonorejo katingal padusunan ayem tentrem gemah ripah loh jinawi tata titi tentrem Kartoraharja gumriji ing banyu kadya tumetes tumiba ana ing watu anamdai handayani dayana ing kasatosan dumateng pinanganten pramila boten mokal bilih panjenipun para rawuh para tamu anggenya wawan pangandikan samya kasigeg samya kamitenggengen anyekseni ing mangkih kanthi adat Widi Widana Surakarta Hadiningrat setunggalipun pangreka cahya sinar sungging ingkang den pandegani kadang kawula sepuh Kamas Yanto Bobi ugi panjenipun Bagus Yoyok nderek amartitisaken adicara sinar sungging ing sasana paiwahan sagung para tamu ingkang tansah pinanggenah kinabekten katingal wonten Pandhapi Agung wonten ing marga ageng ingkang tinuju pinanganten kakung pun Bagus Rika Dani Setiawan ugi katingal paripurna anggenya hangrasuk rucat busana kanthi busanipun Kanarendran sinten to kasebat ingkang andherekaken tindakira pinanganten kakung pun Bagus Rika Dani Setiawan jumeneng jinajaran panjenipun Rama Widodo sarimbit panjenipun Ibu Sukarti kadherekaken para pangemban pangembating praja para satriya-satriyaning nagari Den Apit Kembar Mayang ingkang saged kawastanan Kalpataru Dewandaru iya Jayandaru kanthi pinayungan songsong agung mugia enggal-enggal pinanganten kakung daya-daya kajengkaraken saking Bali wismanipun ingkang hamengku gati ingkang kepareng tinengga Raka Garwa Genduk Rarayu Nur Hanifah pangestuti anggenya amapak rawuhipun ingkang Raka Garwa kasigek kanthi ungling gongso kasuwun kebukira andherekaken tindak laju lampah pinanganten kakung kawula semanggaaken saking ambasador nuwun sewu dumateng panjenenganipun Bapak Ibu para rawuh ingkang pinarak lenggah wonten Pandhapi Agung kasuwun jumeneng sawetawis minangka paring panghormatan dumateng pinanganten kakung ingkang badhe minggah wonten Sitinggil Binaturata saya mohon buat Bapak Ibu yang berada di tindak kehormatan mohon sejenak berdiri memberikan penghormatan buat mempelai kakung Mas Rika Dani Setiawan.
sagung para tamu ingkang tansah tinanggenah kinabekten ketinggal saking pangrakiting gongso ambasador ingkang den pandegani panjenenganipun Raka Mas Pardi sampun katingal ungling gongso jumalunggung ngebeki sasana rinangga binarung swaraning gedeng-gedeng pahargyan ingkang kepareng pinanganten kakung pun Bagus Riko Dani Setiawan rinangkul kinempit kempit panjenenganipun Rama Ibu tindak alon-alon anggenira lumaksana ingkang katingal rinunce Sekar Melati kadya Sekar Melati anggenya pinanganten kakung lumaksana Sekar Melati sak kepel gedene lumaksana upat kapit puskadya petiting naga kebareng pangreka cahya ingkang hamartitisaken adicara sinar sungging sakwetawis saged hambikak marga agung ingkang ngeparang pinanganten badhe mlebet pinarak wonten kori-korining wangunan kasuwun setunggal ingkang angasta Kalpataru Dewandaru iya Jayandaru kasebat den wastani kembar mayang setunggal saged angrumini lampah Mas mapak pinanganten putri Genduk Roro Ayu Nur Hanifah Pangestuti ana titah jalma manungsa mangejawantah ingkang sarwi kembar busana ya kembar pasuryan kembar dedeg piadekipun ambopong anggendong angempit angendit Kalpataru kawujudan Dewandaru Jayandaru kasebat den wastani senopati sakembaran Talangpati ya Talang Yuda sumembah anggenya minggah wonten setinggil Binaturata ingkang keparang anglarapaken Sekar Cempaka Mulya pinanganten putri gondo arum kawujudan Sekar Melati hanambai haruming swasana saya saged saya ngalela tejanipun risang binagus Riko Dani Setiawan ngagem kuluk kanigara sinumping Mas Rendra Kencana denapit tumbak naga saged anggenya lumaksana dumateng ingkang Raka Garwa ingkang ngepareng pinanganten sarimbit kumlawe astanipun abebalangan gantalan suruh ingkang tinemurosipun ingkang kasebat den wastani Gundang Kasih ya Gundang Tutur abebalangan gantalan suruh kaping 3 sakwetawis panjenenganipun Ibu Pangadibusana naninji panjenenganipun Ibu Ati andharaken hanglukar Kalpataru Dewandaru Sekar Mayang ingkang sampun katingal paripurna pinanganten sarimbit kanthi tangkeping asta ingkang kepareng Ibu Pangadibusana angrapal japa mantra umbul donga panjenenganipun Ibu Wati hamiji astanipun pinanganten sarimbit kanthi tirta suci ingkang kapendhet saking Kendi Sari nenenjih Kendi Pratana
Sesebokan pinanganten putri pun genduk Rayu Nur Hanifah Pangestuti ingkang kepareng nyuwun tambah berkahing pangestu dumateng panjenenganipun ingkang Raka Garwa. Katingal panjenenganipun Bagus Riko Dani Setiawan, Hamidah Antigo kawujudan Antigo setunggal cacahipun pecah saknalika pecah wujudipun Antigo andadosaken pecah pinanganten saking panggula wentahing Rama Ibu ingkang kepareng badhe manjing lelumban wonten madyaning bebrayan agung hangayai kewajiban luhur. Asianto monggo. Sagung para tamu ingkang tansah tinanggenah kinabekten katiti pirsa. Paripurnanipun pinanganten sarimbit Den wiji tirta wening tirta sekar tirta wening ingkang kapendhet saking Kendhi Pratala. Ugi katingal ing wau pinanganten anggenya lumaksana kadya angidri jagat kaping 3 angidri jagating Nuswantara. Rama Susman dalah panjenenganipun ingkang Raka Garwa Ibu Ida. Anampi Dodot Sida Mukti saking panjenenganipun Ibu Pangadi Busana. Minangka pinanganten sarimbit badhe kalenggahaken wonten kursi Pajaka Mulya ingkang kepareng mangkih badhe pinarak lenggah anggana raras. Sawetawis katingal katiti pirsa pinanganten minggah pinarak wonten Sitinggil Binaturata, panjenenganipun para tamu kakung muah putri ingkang wedal sawetawis jumeneng saged pinarak lenggah kanthi mardika-mardikaning penggalih boten kasupen. Panjenenganipun Rama Susman ngantu-antu barokah idi pangestunipun. Katingal pinanganten minggah wonten Setinggil Binaturata anglenggahi kursi Pajaka Mulya yen Cinandra bebasan kurang condra hananging luwih warna. Pinarak lenggah jinajaran akekanten asta lenggah anggana raras ingkang anggadhahi semboyan boten badhe ginggang sak rambut paribasanipun. Dasar pinanganten kakung pun Bagus Riko Dani Setiawan Bagus pasuryanipun. Mikulai dedeg piyadhekipun saumpama tamtama tatak tangguh tanggung jawab prapte ngendhon. Sawetawis dangu pinanganten anggenya pinarak lenggah jinajaran akekanten asta ingkang pareng panjenenganipun Ibu Pangadi Busana. Naninjih panjenenganipun Ibu Wati ingkang kepareng amartitisaken adicara sungkem tindakira pinanganten ingkang kepareng Ibu Wati saged anjengkaraken ingkang putra pinanganten kekalih. Nek wonten ketawang Sri Narendra Mas. Eng wilahing
awi geno mastuhu permana sidem dedep tidep prabawaning ratri. Tita jalma manungsa mangeja wantah ingkang mandhap saking kursi Pajaka Mulya ya pun bagus Riko Dani Setiawan ugi genduk Rorayu Nur Hanifah Pangestuti anggadhahi raos pangati-ati anggenya lumaksana kanthi sesebokan sarwi anjengku anya ketikan Kanjeng Rama kanthi tangkeping asta sumembah kaping 3 nyun barokah palilah idi pangestu Rama Ibu ingkang badhe hambika marga agung lelumban wonten madyaning bebrayan. Rinangkul kinempit kempit ingkang putra kekalih katingal panjenenganipun Rama Ibu angrapal japa mantra angrapal umbul donga ngaturaken senjata pamungkas katur dumateng ingkang putra kekalih mugia saged andadosna jejimat anggenipun ingkang putra hangayahi lelumban wonten madyaning bebrayan. Sawetawis ingkang putra kekalihan nampi senjata pamungkas idi pangestu saking panjenenganipun Rama den petelaken wonten tengah-tengahing jaja Dayanana ing kasantosan. Semanten ugi panjenenganipun Rama Widodha sarimbit panjenenganipun Ibu Sukarti nampi sungkemanipun ingkang putra kekalih jelek sinendal mayang penggalihipun kanthi tawang-tawang tangis tumetes lohipun Rama Ibu tumetes kaping 3 kadya tumetesing meteora andadosna jejimat ingkang putra kekalih Dayanana ing kasantosan. Raos bekti syukur sembah sujud wonten ngarsanipun Rama Ibu rikala semanten ingkang putra kekalih wonten garbanipun Kanjeng Ibu ingkang laminipun kirang langkung 9 wulan sedasa dinten. Mijil putra putri kakung ingkang kadidik kaagengaken ing wedal titi wanci sampun pikantuk palilaing Gusti pinesti dados jatuh kramanipun kalian putra putrinipun panjenenganipun Rama Susman sarimbit Ibu Nanijih genduk Rorayu Nur Hanifah Pangestuti. Paripurnanipun pinanganten anggenya nyuwun tambah berkahing pangestu dumateng panjenenganipun Rama Ibu ingkang kepareng Ibu Pangadibusana Ibu Wati anglenggahaken ingkang putra kekalih pinanganten sarimbit lenggah anggana raras kepareng hangancik adicara ingkang saklajengipun ingkang sampun winengku wonten ing sasana pahargyan inggih adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya panjenenganipun Ibu Wati ngaturaken sesaji adicara kacar kucur tumplak punjen ingkang kawujudan wos kuning ingkang kawujudan arta receh palilaing Gusti Allah Subhanahu wa taala
sakedheping netra wos kuning arta receh dados Mas Picis Rajabrana dadosna bekal pinanganten sarimbit anggenya gesang lelumban wonten madyaning bebrayan agung. Kanthi jumalunggung ungling gongso gending ketawang Sri Narendra wonten setunggalipun putri Dumas ingkang sarwi kembar busana kembar pasurunan katingal minggah wonten setinggil binaturata hangaturaken sesaji kawujudan dedaharan ingkang saged den wastani adicara kembul bujana andrawina dahar sesarengan pinanganten sarimbit kanthi hamos basmalah angedhapi pasugatan ingkang kaaturaken saking panjenenganipun putri Dumas. Kanthi hangraosaken raos eca mangeca-eca. Boten ketang hanamung sak cawuk anggenya pinanganten angedhapi pasogatan. Rehne dulang dinulang saking panjenenganipun Raka Garwa andadosaken raos mongkok andadosaken raos bombong pinanganten kakungpun Bagus Riko Dani Setiawan. Putri Dumas minggah wonten setinggil binaturata ingkang rinacik kanthi unjukan tirta wening. Ampun mandhap riyin Pak Widodo, ampun mandhap riyin menggih wonten adicara sinar sungging adicara foto sarengan. Sagung para tamu ingkang tansah tinanggenah kawula bekteni sageda paring barokah idi pangestu katur dumateng panjenenganipun pinanganten ingkang atur pamundutan saking pangrika cahya badhe kalajengaken sinar sungging langkung rumiyin. Dumateng panjenenganipun para tamu ingkang tansah tinanggenah kinabekten rancaing adicara saking ijab kabul adalah pasrah tinampi Serat Mojo kalajengaken wonten ing adicara panggih pahargyan ugi ing wau katingal katiti pirsa adicara tumplak punjen tampa kaya dahar kalimah unjuk tirta wening katingal paripurna. Boten ateges paripurnaning adicara paiwahan wonten ing tlatah Citanduwi wonten rompahipun ingkang hamengku gati Rama Susman. Ananging panjenenganipun para tamu ingkang pinarak lenggah panjenenganipun Rama Susman sarimbit garwa tansah ugi hangantu-antu barokah idi pangestu saking panjenenganipun keluarga ageng dalah para tamu sagung para tamu para lenggah kakungah putri ingkang tansah tinanggenah kinabekten mekaten menggawe titi laksana adicara panggih kanthi adat Widi Widana Surakarta hadining rat sampun katingal paripurna
Kawula pribadi anggenyo hangae kewajiban minangka pamundutan saking Rama Susman Sarimbit ugi saking panjenenganipun Galeri Atika Tata Rias. Mbok menawi anggen kawula matur kirang hanuju prana kladoing pangandikan kawula pribadi rehne tasih kathah kekirangan. Mboten nate wonten ing bangku pasinaon. Kumawantunan nyugek panjenenganipun para tamu anggenya wawan rembag wawan pangandikan ingkang sekawit paring panghormatan dumateng pinanganten. Pramila pribadi nderek lengser saking ngarsanipun para tamu langkung-langkung kang hamenggo gati. Monggo kita tansah sesarengan muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi adicara pawiwahan wonten ngarsanipun Rama Susman saking awal dugi paripurna manggih ana sukara harja mboten manggih halangan setunggal penapiya. Ugi pinanganten Sarimbit tinebihna saking gura gudhon lan rencana saged banyu mili rezekinipun. Sagung bertamu kawula nderek lengser kanthi hasesanti Jaya Wijaya Wijayanti Rahayu ingkang samya pinanggih. Ngendikanipun para winasis dahar kupat duduh santen bilih kawula lepat nyuwun pangapunten. Kawula cekapi semanten kawula kunduraken dumateng ambasador Super Dangdut ingkang den pandegani panjenenganipun Roko Mas Pardi mijil saking laladan Sungai Rumbe Darmas Raya Sumatera Barat. Atur kawuningan dumateng panjenenganipun personil Super Dangdut ambasador. Wonten pundi anggenya panjenengan pinarak sageta enggal-enggal minggah wonten panggung kinurmatan anglajengaken anggenya panjenengan atur pisungsung Monosuka Jambi Sayah kanthi jogetan Super Dangdut ambasador. Kawula kunduraken dumateng panjenenganipun senior kawula Roko Mas Polo wedal kawula sumanggaaken nuwun kawula nuwun.